Kayak bibi bubar mangan paling enak bubar mangan paling enak bubar paling enak bubar gawe paling enak doang bubar macam paling enak bubar ngarit paling enak bubar nyawa paling enak bubar mangan paling enak goreng tempe paling enak diwolak-walik goreng tahu paling enak diwolak-walik goreng pisang paling enak diwolak-walik goreng tempe paling enak diwolak-walik itu dulu ala itu dulu bibine ki oleh aja udah dulu yuk aja udah dulu terus ngemut dulu oh ngemut coba biar orang inang kian kau kepriwe kian ramane karo biyungan nusul ramane karo biyungan nusul jan orang mau jane tak senge jare mau tak senge ora gelem malah mlang-mlang nusul yo biyunge deneng mau rek tak senge ora gelem malah nusul ya aduh ja kepengin aku kayak gemeter pisan ya mulane kaya gue mong diseng ora gelem malah ya yuk Rika wadon yang lanang iya ya wong yang iki kan anu cara apa mengene iki arep besan arep besan iya besan sekarang besane anu kang di sih besane sekarang belikan ngendi ya Kang Pekuncen mau belikan iya Kang Pekuncen iya ya mengene nyong arep niliki kayak gue kepengen niliki besane gue ya besane iya niliki besane ya ramane ya jebulane besane nang kene besane nang kene jebulane nang kene kuwi akeh banget batire iya alhamdulillah nang kene akeh batire ya mak cepet iya cepete kayak gue kepriwe namane abot-abote aku sekang Pekuncen orang itu mau biyungnya kayak besane nyong ojo kayak gue orang ya kayak besane nyong kok biyungnya kok aku gumune kayak gie kepriwe susune gawene karo apa deleng susune kakine ya ora bensin susune dimul malah ramane kayane ramane malah nang kene ora riku-riku susune biyunge dimek bae ya yuk daripada ngomongnya ora jadi iya kita tanggapi dhisik iya aku tak merek atur aku Sugeng Rawuh nggih Pak Saiman nggih nyekel mic dhisik kene nyelang mic kene iya kok nyekel mic ana wong ae ora gelem ngomong siapa kon ngomong latihan ngomong ayo gie ngomong apa Rika carane dadi bibine gie sing dadi pamane teko omongi pamane karo bibine gie dolan mengeneh arep tilik nembe tes pengantenan jujuk genah mikir dicekel di dhuwur kaya ngger nyekel mikir ramane cekel di mengeneh cot marang anak wah bareng kia dimakai kia meket copot kalau saya sini-sini jajar kaki aku wis ora nyekel tayeng wani lah goblok ya pekandahan karo kae ngaturaken Sugeng Rawuh pada nonton nang kene ayo jajal latihan ngomong makan dandan Allah tes ya tes ya wis nuwun sewu dumateng penonton sedaya kula mriki pentas mriki awit kok ora dilatih ora dadi
Ini bapak siapa goblok orang maring adine dewa kurang ngerti. San Sumarto goblok. Iya. San Sumarto ya menika kula pentas teng mriki kan hibur panjenengan sami sedaya boten kula wiji maling nggih. Iya, tapi aja cekeli bae kowe enak. Iya, cekake bae tangane mengene aja cekeli kowe bae kowe. Ngomong cekeli kene bae piye. Siki wong anu menghibur. Iya. Gari njaluk lagu-lagu. Engko ki disit, gari ki kon ngomong. Lagu sing main ya. Wi. Assalamualaikum. Main. Assalamualaikum. Warahmatullahi. Lambene sing manjur ya. Lambene aja kedawan. Lambene ndower. Lambene duwel ngomong-ngomong Orang bisa ngomong? Oh, wong bisu. Iya. Oke, daripada orang bisa ngomong, kiye sangi ngomong kiye. Allah. Anak tukang aja ora gelem ngomong siapa? Penangkene kon ngapa? ngebek. Kon ngebek, wis ngebek. Wis diupahi. Urung. Njaluk. Nyambut gawe maning. Jajal njaluk lagu apa? Aja ngomong. Angger gelem tak bayar kok. 5.000. Tak bayar 5.000. Hah? Saya 5.000 kowe. 10.000, 15.000. Aduh jan, mau bayar. Njaluk apa, Kang? Pantelo gending. Nembang dewek ya. Ngoke wedone kalah. Jangan. Oh disit. Ya, ngajar ke ngana, Mas, ke ngana. Kepolai kaki subat. Sabak ya. Terus eta eka. Maju Kang. Dengane hei. Walu. Gus ya.
putune kono sakulana banjar patoman Eca Jan nganti ya gelem kon mondi ngene ke ke Lekas iki ngomongna karo tamu-tamu sing pada gudul ngene iya dijaluki doa restune iya aduh jan ora tayang bae kok tiwan sih lah kowe sing dadi cepet ngapa Bang ya ayo ge ngene cekel bae ya iya pangapura ngene sing lagi meteng ngene Mbak Bareng kene Mbak Bareng dalang ya ke sini apa janen hah ke sini apa babaran apa ya belum ngomong babaran kok mane artim ya iya kemung kanggo hiburan tapi aja nganti gue sing lagi pada meteng ya nganang-nganang kon aja dirugi aku marah saya makan sing lagi meteng yon lah aja guyung iya jangan pokoknya lah nganang-nganang mintel iya jangan anak pengantinnya sedalamane udah meteng ayo keming kanggo hiburan sepisan pindone kanggo ngrame kena mulane kayak kita hiburan nang kene pada ngrame kena sing penting pada karo jaga keamanan kayak gue ya Kang mereka jenenge siapa alah pulang nanti botar lain karpet gedang kayak gue kaki teguh iya jan kira kayak pola ngapa yon oh karpet mulanya yang diwai tik ya waduh triknya orang ngerti anggaran triknya tadi judulnya apa kian apa kayak gue aduh jangan anggaran tiba-tiba kayak gue berarti kok anak ibingan warokan anak ibingan Banyumasanan kok dari sebenarnya kan pada ngibing kayak gue iya jaluknya pantai lo gending sing urung diwai Kang jadi sepatu kabeh burung sing anu ngelawak mana dia jaluk lagu apa yuk jarum saya ketego ya ampun Yon
bagi nyawa perahu layar perahu nih kanina maya hati senangnya Lagi kabut. kasih laut kanggo Pancen subur makmur teng tanah Jawa ning tanah Jawa kemahripan Cina rakyate adem ayem lah blek Yon mbok babaran kaki kapuk karo kaepek sing lagi meteng-metenge pada aman tentrem yakin wong nang kene pada ora duwe isin gumun silir-silir nate saged mulung oh banyu segoro esuk-esuk keton asli tembadana gawe seneng esot comak titik Jawa kaki kaput maju kena pancen subur makmur teng tanah Jawa kemahripan adem ayem aman tentrem silir-silir nanti saged kirai wadon temenan yakin tapi kayaknya wadon apa lanang oh aku anu mandan kayong sapa jane tato tali wono pamoda Sekra naya angaya karya bakari sedelone sekut tanjo tare waktu manunggal setia Sri Varane Kurotana Sarabana Songestu Bodha Dewi Sanoto Sak Juru-juru karya mundur dan mundur prawasati para murka rati tipun eling para wulangan utama sekra nayangga angaya karya pakaryane praja kumrego sekut tanjo tare wanda manunggal setya parane kumur tanah sarabana songestu padha dawuhe sanata sajuru-juru ayahe karya Saiman sabet Saiman aja aya timen lesare wisata ya pola-pola aku yang ngerti